Sumpah. Cius. Babi ibu-ibu menika haram. Iki lagi bisa iki tak catet iki. Ana penonton kok nek dalang bajingan iku. Tak denake sok mandul. Manake kemandul. Sirek sendiri jagat tung. Alah ya ora sekonek iki ngandani nek iki haram kok ngeyel. Nek sithik nek akeh ya haram. Iki mau wis remen lae ya ngira mendem-muta-muta ora apa-apa. Semare jangan ditokke lho semare. Soalnya ketara barek sambungan. Ya. Oh. Sambungan tenan, ora disambung lah saiki nek jenenge wong tuwa iku ki dicongkoki. Wong apa to Mas nyongkoki wong tuwa? Ya ngene iki. Nek sumpah